Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Adik-adik, mari kita awali ngaji kitab Al-Jawahirul Kalamiyah dengan bacaan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa usrihi wa ali kulli wa ashabi kulli wa tabi'ihim lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah ila musannif kitab Syekh Thahir bin Shalih Al-Jazairi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan pelajaran kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Soal kaifa. Kaifa iku hale kepriye? Kaifa iku hale kepriye al-i'tiqadu utawi ngeyakini? Al-i'tiqadu utawi ngeyakini bi anna sifatihi kelawan setuhune pira-pira sifate Allah, bi anna sifatihi kelawan setuhune pira-pira sifate Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu maha suci Allah, subhanahu maha suci Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah, iku mukhalifatun nulayani, iku mukhalifatun nulayani li sifatil hawadisi maring pira-pira sifate pira-pira makhluk, li sifatil hawadisi maring pira-pira sifate pira-pira makhluk. Jawab, huwa utawi al-i'tiqad bi anna sifatihi ila mukhalifatun li sifatil hawadis. Rujuke nek kono iku anna ataqida yen to ngeyakini sapa kita. Iku anna ataqida yen to ngeyakini sapa kita. Iku anna ataqida yen to ngeyakini sapa kita. Anna ilmallahi ing setuhune ilmune Allah, anna ilmallahi ing setuhune ilmune Allah ta'ala iku la yushabihu ora nyerupani apa ilmullah, iku la yushabihu ora nyerupani apa ilmullah, ilmana ing ilmune kita, ilmana ing ilmune kita, wa anna qudratahu, wa anna qudratahu lan setuhune kuasane Allah wa anna qudratahu lan setuhune kersane kuasane Allah, wa anna qudratahu lan setuhune kuasane Allah iku la tusyabihu ora nyerupani apa qudratuhu, iku la tusyabihu ora nyerupani apa qudratuhu qudratana ing kuasane kita, qudratana ing kuasane kita. Wa anna iradatahu lan setuhune kersane Allah, wa anna iradatahu lan setuhune kersane Allah iku la tusyabihu ora nyerupani apa iradatuhu, iku la tusyabihu ora nyerupani apa iradatuhu iradatana ing kersane kita, iradatana ing kersane kita. Wa anna hayatahu lan setuhune sugenge Allah, wa anna hayatahu lan setuhune sugenge Allah iku la tusyabihu ora nyerupani apa hayatuhu, iku la tusyabihu ora nyerupani apa hayatuhu hayatana ing uripe kita, hayatana ing uripe kita. Wa anna sam'ahu lan setuhune midhangete Allah,
Wa anna sam'ahu lan setuhune midhangete Allah iku la yusyabihu ora nyerupani apa sam'ahu iku la yusyabihu ora nyerupani apa sam'ahu sam'ana ing ngrungune kita sam'ana ing ngrungune kita wa anna basarahu lan setuhune ningaline Allah wa anna basarahu lan setuhune ningaline Allah iku la yusyabihu ora nyerupani apa basarahu iku la yusyabihu ora nyerupani apa basarahu basarana ing ningaline kita basarana ing ningaline kita wa anna kalamahu lan setuhune wa anna kalamahu lan setuhune kalame Allah wa anna kalamahu lan setuhune kalame Allah iku la yusyabihu ora nyerupani apa kalamahu iku la yusyabihu ora nyerupani apa kalamahu kalamana ing ucapane kita kalamana ing ucapane kita. Lalu apa maksudnya ini? Jadi pertanyaan ini, bagaimana cara kita meyakini bahwa sifat-sifat Allah itu berbeda dengan sifat-sifatnya makhluk? Jawabannya, cara kita meyakini itu adalah dengan kita meyakini bahwa ilmunya Allah itu tidak sama dengan ilmu kita. Allah memiliki sifat alim. Artinya Allah itulah maha pemilik ilmu yang kemudian diberikan kepada manusia, yang manusia ini nanti juga punya ilmu. Nah, tetapi ilmu kita dengan ilmunya Allah itu tidak sama, lebih mulia dan lebih tinggi ilmunya Allah. Begitu juga kekuasaannya. Maka kekuasaan Allah pasti tidak sama dengan kekuasaan kita. Keinginan Allah, kehendak Allah pasti tidak sama dengan kehendak kita. Hidupnya Allah itu pasti tidak sama dengan hidupnya kita. Cara Allah mendengarkan itu tidak sama dengan cara kita mendengarkan. Cara Allah melihat itu pasti tidak sama dengan cara kita melihat. Begitu pula cara Allah berbicara pasti tidak serupa dengan cara kita berbicara. Nah, makanya pasti Allah itu memiliki sifat yang tidak dimiliki oleh makhluknya. Sekalipun memang sama-sama bisa melihat, sama-sama bisa bicara, sama-sama bisa mendengar, tetapi jangan disamakan dengan cara kita mendengar pakai telinga, cara kita melihat pakai mata. Nah, Allah tidak seperti itu. Soal kaifa iku hale kepriye al-i'tiqadu utawi ngeyakini bi anna af'alahu kelawan setuhune pira-pira penggaweane Allah bi anna af'alahu kelawan setuhune pira-pira penggaweane Allah Subhanahu wa taala iku mukhalifatun nulayani li af'alil hawadisi maring pira-pira penggaweane pira-pira makhluk. Jawab huwa utawi al-i'tiqad iku anna ataqida yen to ngeyakini sapa kita anna af'alal maula ing setuhune pira-pira penggaweane Allah anna af'alal maula ing setuhune pira-pira penggaweane Allah kang maha luhur
kleru maknane anna af'al maula ing setuhune pira-pira penggaweane Allah kang dadi Gusti. Nah, Subhanahu wa ta'ala iku la tusyabihu ora nyerupani apa af'alul maula. Iku la tusyabihu ora nyerupani apa af'alul maula af'ala syai'in. Af'ala syai'in ing pira-pira penggaweane perkara. Af'ala syai'in ing pira-pira penggaweane perkara minal maujudati saking pira-pira perkara kang wujud. Minal maujudati saking pira-pira perkara kang wujud. Li'annal maula karena setuhune Allah kang dadi Gusti. Li'annal maula karena setuhune Allah kang dadi Gusti subhanahu wa ta'ala iku yaf'alu agawe sapa Allah. Iku yaf'alu agawe sapa Allah. Allah utawa maula kena al asya'a ing pira-pira suci-wiji. Al asya'a ing pira-pira suci-wiji bila wasitotin kelawan tanpa lantaran. Bila wasitotin kelawan tanpa lantaran wala alatin lan tanpa alat. Wala alatin lan tanpa alat. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sing ana ndek surah Yasin. Innama amruhu angin pestine utawi perintahe Allah. Innama amruhu angin pestine utawi perintahe Allah. Iku idza arada ing dalem nalikane ngersakaken sapa Allah. Iku idza arada ing dalem nalikane ngersakaken sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Iku an yakula yen to ngucap sapa Allah, yen to ndawuh sapa Allah. Iku an yakula yen to ndawuh sapa Allah lahu maring syai'an kun fayakun. Ing lafat kun fayakun. Kun dadiya sira fayakunu mungko dadi apa syai'. Kun dadiya sira fayakunu mungko dadi apa syai'. Wa annahu lan setuhune Allah iku la yaf'alu ora agawe sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji lihtiyajihi maring butuhe Allah. Lihtiyajihi maring butuhe Allah. Ilaihi maring syai'. Wa annahu lan setuhune Allah iku la yaf'alu ora agawe sapa Allah. Iku la yaf'alu ora agawe sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji abasan krana gawe dolanan. Abasan krana gawe dolanan ai bi ghairi faidatin tegese kelawan tanpa faedah. Ai bi ghairi faidatin tegese kelawan tanpa faedah. Li'annahu krana setuhune Allah subhanahu wa ta'ala iku hakimun zat kang maha bijaksana. Jadi bagaimana cara kita meyakini bahwa perbuatan Allah itu tidak sama dengan perbuatan kita selaku makhluk Allah. Nah, sing kemarin iku bahwa zat Allah itu tidak sama dengan makhluknya. Sing kedua, sifat Allah tidak sama dengan sifat makhluknya. Saiki penggaweane Allah iku ndak sama dengan apa sing kita kerjakan, iku ndak sama. Terus piye carane meyakini? Jawabe, cara kita meyakini adalah dengan kita meyakini bahwa perbuatan Allah yang menjadi maula itu yang menjadi Gusti, yang menjadi pengatur alam semesta,
itu tidak akan serupa dengan perbuatan-perbuatan makhluk yang ia ciptakan. Kenapa? Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu membuat sesuatu tanpa adanya perantara ataupun tidak menggunakan alat. Jadi apa saja yang Allah inginkan itu langsung saja kun fayakun. Nah, ayatnya bi innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Nah, bila mana Allah kepingin menjadikan sesuatu, maka cukup Allah dawahaken kun, maka terjadilah. Jadilah, maka terjadi. Beda dengan manusia. Manusia itu kalau mau menciptakan sesuatu, mau membuat sesuatu, misalnya sampean mau membuat kapal-kapalan dari kertas, sampean harus butuh kertas, sampean harus butuh alat dan sebagainya. Tapi Allah enggak. Allah itu cukup bilang kun fayakun. Dan sesungguhnya Allah juga perbuatan Allah itu tidak serupa, atau Allah itu tidak akan berbuat, tidak akan menciptakan sesuatu karena memang kebutuhannya Allah, enggak. Nah, Allah itu sama sekali tidak butuh dengan dunia seisinya. Tetapi karena memang kudrahnya Allah, kekuasaan Allah dan kehendak Allah, untuk menciptakan Nabi Adam dan Sayyidah Hawa, serta berarti harus menciptakan bumi seisinya. Dan Allah pun juga tidak membuat sesuatu dengan main-main atau tidak ada faidahnya, karena Allah itu maha bijaksana. Allah itu maha bijaksana. Nah, sehingga memang tidak penting, ya tidak perlu diciptakan. Nah, pun ngoten mawon nggih, dua soal ini mari kita renungi bahwasanya sifat-sifat Allah itu tidak sama dengan sifat-sifat manusia. Begitu pula perbuatan-perbuatan yang Allah lakukan itu pun juga tidak sama dengan apa yang kita lakukan selama hidup ini. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.